المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. كعن ولكن ومزيد تنتفي وما ومن واللام والباء وفي كأن أي على كيتني أن مأنو أن طيب على كوي أن كوي مأنو ني أن سانكين ولكن لن مأنو لكن wa mazidatan tafi ay wa tafi lan teko apa ala mazidatan khali dadi mazidah tambahan wa ma lan makna ma'a sertane wa min lan min wal lam wal ba'i lan ba' wa fi lan fi kalu ka'an ay ta'ti tegese teko apa ala ala bi makna mujawazati kelawan makna ngliwati kakoli kaya dawe syair idza ratiyat alayya banu kusyairin la amrullahi a'jaban ridha idza ratiyat nalikane ridho alayya ing atase alayya sangking nggih alayya sangke ingsun sul banu kusyairin banu kusyairi banu kusyair la amrullahi yakti utawi sifat hayati Allah iku dadi supaya ingsun ajabani gawake ingsun apa ridho haridhone banu kusyair. Jika banu kusyair rela padaku demi Allah aku heran pada kerelaannya. Jadi alaya saking ingsun. Bismillahirrahmanirrahim qaluhu lakin istidrak laman istidrak nusulikunem misikan kata nusulikunem kakoli kaya dino ucapan syair bikulli tadawaina falam yashfi ma bina ala anna kurbat dari khairu minal bukti bikullin kelawan saben-saben siji sangking ngedoi lan nyedeki mahbub kelawan saben-saben suci saking ngedohi lan nyedeki mahbub kang den senengi tadawaina mertombo ingsun falam yasfi mongko ora waras apa ma barang bina apa ma loro cinta sakit rindu bina kang kelawan ingsun ala anna kurbat dari tetapi sak temene parke omai mahbub iku khairun luwe bagus minal bukti tinimbang atuh ala anna kurbat dari laisa binafiin ala anna kurbat dari tak tetapi setuhune parke omai mahbub iku laisa ora ana kurbat dar oranku binafiin manfaati idza kana nalikanan ana sapa men wong tahu kang demen sapa sira ing men iku laisa ora ana sapa men iku bidhiwuddin kang duweni sifat demen dadi mahal sura ala itu bimana istidrak wa mazidatan huruf tambahan yang tidak mengandung arti aili ta'widi tegesi krono tuduh makna ganti an ukhra saking lafat kang liya mahdufatan mahdufatin kang den buang kakoli kaya jamin syair innal karima wa abi kaya atamilu illam yajid yaman ala man yattakilu innal karima sedeni wong mulya wa abi kalan bapak siro iku ya'tamilu agawi sopo karim wa abi ka ilam yajid lamun ora nemu sopo karim yaman ing dalem sijidina alaman ora nemu ing wong yata kilu kangkung ngantel sopo man sesungguhnya orang yang mulia dan ayahmu itu bekerja jika pada suatu hari tidak menemukan orang yang ia bergantung pada. Bismillahirrahmanirrahim a ilam yajid tegese lamun ora nemu sapa karim wa abika ya man ing dalem suci dina man ing wong ya takilu kang kumandel sapa karim aling atas iman fazata mongko
Jadi ziyadah atau tambahan apa ala-ala qobla mausul yang dalam satu dunia isim mausul. Jadi man ya. Ala jatuh setelah sebelum man isim mausul. Ta'widun krono ganti lahu kadwi ala alaihi. Jadi ta'widun krono ganti lahu kadwi ala. Wama ay ta'ti tegese teko apa ala ala lil ma'iyati ay ta'ti tegese teko apa ala lil ma'iyati kedui makna ma'iyah serta ni kakali ta'ala wa atal mal ala hubbi wa atalan awai sopaman al mal yang bondo ala hubbi serta ni demeni mal demeni bondo ay ma'hubbi tegese serta ni demeni bondo. Wa min lan makna min akakuli ta'ala Allah si makna min wa idhak talu anan nasi yastufun wa idhak talu lan ing dalam nalikane tompo taker sopa alladina alan nasi sangking menungso yastufuna podo amrih nyampurna ke sopun nas. Jadi alan nas ay minan nas juga sangking menungso. Tuku barang kau masuk karpe ya timbangannya sing bener sing. Bismillahirrahmanirrahim. Wallami lan makna lam taklil ala ala sing lam taklil ali taklil tegese krana makna taklil ga kali ta'ala walitukabbirullah ala ma hadakum walitukib walitukabbirun becik maca takbir sira kabeh ngagungna sira kabeh oleh Allah alama krana oleh ma alama hadakum krana oleh paring pitutuh sapa ling sira kabeh lihat ayat iki kese krana oleh nuduhke Allah iyakum ya ing sira kabeh wal ba'ilan ba ala sing makna ba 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 sing lawan ya irkab nau irkab numpak asyura ala bismillahi kelawan nyebut asmani Allah wa fi lan ma'na fi in dalam ayat durfiyati kese fi durfiyah kakuli ta'ala wa dakhola lan melebu sopa Musa alal madinati ing dalam kota kota Memphis ya kota ala kini goflatin ing dalem mangsane lali bismillahirrahmanirrahim ay fihi ning kono tegese ing dalem mangsane lali